Umi. Halo. Tekon di sampean. Sik tak critani. Apa Mi? Koyo ono hot music iki koyo iya. Aku tas ketemu Paitun nih Masuk mang. Mi. He, tibakno iku mang ajarini ya. Sing wong gedhe dukur jariku kuwi dulure bojone. Lah lek dulure lapo lek golek kok koyo ngono Mi, ya maprak-maprak ngono Mi. Koyo arek kon masalah arek Mi koyo ini. Bisa jadi Sri. Ini kita mau menerka-nerka yo Sri yo. Tenan. Tuhan arek gak ruwet ae wis yo. Iya ae wis Mi. Lah tapi arek iku terkenal ruwet Mi. Tak paling wis anjene masalah arek kuwi paling Mi wis salah. Awak dhewe menerka-nerka ngene iki sapa ora yo Sri yo. Kan Ya, jenenge tak ngene iki gibah Sri. Ya ampun. Aiton ku yo ngono ku ate menyaingi kekayaane. Umi sing soge sak kedung kandang lah ngono ah. Lah iya. Tak kira iso Sri. Ya temenan Mi. Wong ndek ngene iki gak ono wong sugih selain sampean Mi. Mek sampean tok. Ya wis Mi ya. Wis aku tene blonjo. Salah ilang tanggo Mi salim sik Mi. Lho, kok ate salim-salim. Lho. Engko ae kon marine blonjo bareng aku tak belanjakno Ya Allah, sakarepmu. Mi. Terus marino lengo aku sik tas tuku akeh mang mbek apa mbek lengo. Ya Allah. Lengo ambek gula wis jebuken kok di omahku ya. Anjen Si aku tak diluk tak rumi ku lho nawangku mang diluk lho ya. Iya Mi. Iya, Sri. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.